Yayu Tania. Siap-siap penari ulare. Kanggo Mamut. Kanggo Nengkang Rohimin. Mangga di paidalan penari ulare langsung sing mobil. Suaranya bisa untungnya jaga pasti bakal tertiburi Kang Wancis Bekom Banajaya sampai kiamat terus nasundri bakal lencar. Kano kayune asna akeh rintangan ananing dhuwure gunung tetang jaki senajan berat lan bingung saindah kaya fata Morgana kisah cinta indah seindah langit jingga bahagia bahagia Kayu iya sayang kenang apa melaku saja nok ih macet tebane bocor Kang Roimin yang nganten-nganten sing awit esuk sing esuk bohong iya Kang Roimin Yayu Tania yang nganten-nganten sing awit esuk maju nok ambil story maju pencen sing bengen tresnane kakang wis paten kakang cintane kena dipercaya bisa dipercaya dong sayang kecangkol pula kecangkol kan Jawatir lenca terus nasuk dunia akhirat kisah cinta indah kaya fata morgana kisah cinta indah seindah langit jingga bahagia ya Allah ayu masa bintang tamu dijeblogen apa nakane iku nyangkol ning rajek ya Allah kok si kegentus ya Allah nok ayu kok sinang kegentus sampai laram rengken kau diinginkan ya Allah Gusti kau si mangkak temen narane perawan ya ayah jelas dong kau si montok temen jelas dong 1-2 baik karo Ina Persib ya Ina siapa? Ina Persib kan pemain sepak bola kau si mangkak temen sinok siapa wong lanang sing pengen ngemek merinding aja ndeleng sing cilik kaya ndeleng aja bahkan apa lagi ngeremet aja merem ndeleng pemalian nok ya sing gede-gede bae sing ndeleng maka modelnya kaya di sini sang rombongan oh lindeleng
kaya oli delengna iya jajal saya didelengna saya didelengna rugi keren saya ya Allah beroli kok sing glambren temen kaya mbok tua reang no kayu iya sayang tekannya karo siapa sayang karo siapa kan mau kak asisten oh karo asisten rambutnya bondingannya anyar ya iya dong oli nyemuti tambah apa hah nyemuti iya oli nyemuti dudu nyemuti on sing digegek panas dicatok panas kasih pun kuarane semoting takoning tania kah iya bu sing dicatok kah bu bocah ya perasa artis perasa ayu mah oli nyemuti dudu nyemuting gunarane semoting ganti carane ganti oh ya wah didewekan saja menene aku kang mobilku sampai kesasar nang perapatan dino kabeh kesasar kabeh balik maning muter iya. mang bapak manukan gona aja kang Cidok upaya alamat Wanajaya Wanasari bes terkenal iya kue mata ruibi boleh kang Roimin tambah dahan lah kita nu merana beli tuh melasakan ya sekian no kayu iya saya no kayu sing Bandung wis teka mene perlune kongkon ngibur hajatane Bapak Roimin ibu tadi ya oh konon iya kongkon ngibur-ngibur kongkon ngibur-ngibur ya jangan ngibur-ngibur maksudnya ngibur wong kene kabeh ngibur masyarakat oh kene. iya ngibur bapak hajat ibu hajat Ayu Ngos-Ngos diundang sebagai apa penari ular penari ular ulare ular apa ular sutra ular putih asli sing Kalimantan ular sutra ular putri asli sing Kalimantan Kang wong kene ning Kalimantan pirang-pirang iya. pasti uruh bakal ana ular sutra ning Kalimantan pasti weruh ulane warnane putih anempane anak empane apa pengen weruh pengen weruh wong kene pengen weruh ular sutra kumpane apa bokat tanda wong kene pengen ngingu iya bokat wong kene pengen ngingu sebabnya unik bakat jam wayam ini jam pira kini Kang? Jam wayam ini jam pira kini? Jam 3 kurang. Jam 3 mburu maghrib ya Kang, mangane ki biasane iya. Namun dari wong kene mah favorite. Iya, favorite. Favorite. Empane ula. Tahu kripsi. Oh. Tulia tahu kripsi. Iya Kang. Nah, bakat tas maghrib mana kena, tas maghrib mana tas sembayang. Oh, sampai buru jam 12. Buru jam 12 bengi. Bakat jam 12 ya buru jam 12 ki pas maghrib buru jam 12 ki mangane ki kadang-kadang lok layap Kang oh lok layap ning pantura mana ki mangane ki mangane apa sega gorengnya sepiring iya teh botole siji idi kerupuke loro ora kurang ora lu ya kita bayar ki Kang 13.000 ya aku mampare wancis pane sapa wancis iya ya wis Kang pokatan anak ulane anak digawa wis tegawa ayo ditokena pokatan wong kene wis penasaran iya wong kene wis penasaran ayo sistem yo ulane digawa metu ku kotake gede banget ketenger bakal ula sutra mah kotake gak gede banget cilik mamrojol awas senang aja ning dhuwur nang nonton ngesor soale ulan nembeke oli 3 minggu durung pati jina iya wong kene punten nggih ya yo ade sak kabae ya yo iya iya ade-adene aja perek anu Celia aja perek panggung Celia mau kotas futsal di ini manukan futsal di main bola aja gerakan ngongak iya tadi dibuka masih beli elon soalnya gampang jelodore iya sebabnya sing Bandung ini kan ado kok kata keselen ulah iya boten keselen kepegelen engko disit kunci nek dibuka disit wis ada beli kok ada sirah apa masih mending sing hati-hati mana gak sistem sing rikat belajaran sistem masih iring kana bakal kecepit mah masih beli kok iya dongol min ulane nyengir bae nyengir iya dume akeh wong nonton sing nyengir bae ulane bari elet-elet bae kaya sih iya tatu ulah sutra mah doyan melet ayo Kang Marcel musiknya hah ayo menang tas futsal maunya aku tas futsal dingin tas futsal dingin dengan yungan sepatu kayak kono dinggo orang ngergani bayaran sampai itu masalah mamang kono nek Kang anu
mas sepatu kian ki sampai bayakane melocot nang sepatu ki. Oh. Ya wis. Ayo Kang Marcel. Marcel ana jenggote sekian. Dudu Kang Oglek ya? Iya dudu karo bengi. Engko bengi Kang Oglek. Semut tasek. Yo. Inilah dia dalam merayakan pesta Jaya Bapak Rohim Putra Arjuna menghadirkan bintang tamu penari ular dari kota Bandung yang punya ular sutra. Ayu Nos Nos. Buat Kang Cipto bareng Basri Avista yang sudah hadir. Jangan lewatkan, dipersilakan ke Wancis. Ini merupakan salah satu animal yang langka, ular sutra dari Kalimantan yang pada kesempatan siang hari ini hadir. Iya. Oh, oh, oh. Ucul kayaknya masih betul. Ayo dipersilakan buat anda semua ya. Ayu Ngos Ngos. Awas, bukan nyokot. Inilah dia bersama Ayu Ngos Ngos. 1, 2, 3. Kodingin. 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 Barang setan dolop teka karo Kang Cipto diaruh. Ya Allah Gusti. Kosek. Awas nyokot. Udah sutra padoya nyokot. Delamane ngeprus ku wis mangap-mangap. Iring kene ah. Wis gak panggung iku. Buang air besar ulah sutrane. Sistem. Banyu wisu sistem. Aduh, iya ditemblekan. Cahlian sistem. Aduh, cek borenan di dolop kawer. Boleh nang dorop ika. Masuk lambine apa kayak wong parean. Iya. Ayo Sira. Masih mampu beli? Masih mampu. Tinggal sedikit tuh. Wis lah ora apa-apa setitik mah jamak. Ya lop. Ten, diajina kandak maning, uli nyelang. Sistem, dicandak ulane sistem. Oli nyelang masalah emang. Adenge. Aja gawe. Aja gawe sini tes Riapista. Siapa? Ning tes Riapista wis teka. Sorry teh. Tuh, Kang Cipto wis hadir. Sorry Kang. Sing duwe nada rindu. Yang dolop. Kan Raden Dolop. Uduh, klambine abang kayak wong parean. Kang. Dun. Nang apa bisa terjadi hal yang seperti itu? Kadang-kadang kok Kang, maunya orang permisi dimin karo wong kene ya Kang ya. Orang permisi karo wong kene sing ngaruh berarti ya. Tapi semono uga Kang, Pak jare bapak tua ki jare bapak tuane Ayu ki. Iya. Jare kakene Ayu ki. Iya. Yuk, bahkan kawa ulah ku jetulung wadai je ajak kandek. Oh iya bener wadai ajak kandek. Iya. Berarti merojol. Soalnya je bakal kandek mah bolong sedikit we kebuntut tek losat klaset pun metu
ngomongnya go kayak memrojol masih ning kotak di dalam mana tiliki yuk kan aja sampai ngecewakna wong kene isin iya saya ya isin kita ngadu apa bintang tamu sing Bandung gawa ulah sutra barang dongo ayam sapa gaya mengkel tiliki ditiliki ana beli pokatan masih jare kasih ngasline masih anak iya tenang wong Tanjung Rasa masih anak ulah sutrane sing asline bu buntute keketenger ulah maya se iya priwe aja buntut krogat ya se bari matane trolop kayak matane tukang soti iya setitik maning ayo Kang Marcel musiknya ulah asli ki maca parek-parek bukan nyelodor bu kucing se bahasane aja paling ulah kucing jare wong lanang priwe aja ulah kucing ulah kucing masa ulah kucing ulah bener ki mah ulah bener awas buatan nyelosor orang ditaleni doyan ngeprus ayo Kang Marcel basa-basa manisal The best show musik entertainment Putra Arjuna Bapak Rohimin Ibu Tania Tanjung Rasa digoyang ya, awas ada berisik. Inilah dia bersama Ayu Ngos-Ngos sang penari ular bersama ular sutra dari Kalimantan. Ayu Ngos-Ngos. Awas bukan nyokot bu. Awas bukan nyokot. Awas bukan nyokot. Ularnya gede banget ya Wancis. Ularnya gede banget. Ularnya gede banget. Aja marak-marak kok kene. Masalahnya masih urip sih. Dipateni. Bukan nyokot. Iya. Bukan nyokot dipateni. Engko masih ngulet. Awas, masih urip. Melet. Ini. Awas. Bukan nyokot bokong. Awas. Dipateni. Iya. Masih ning kene. Biasane ning wesi sih. Ning wesi. Iya. Mati durung. Aduh gede kok si bloboran. Kene. Cangkeme gampang. Cangkeme banget. Untune rogol kabeh. Iya. Ulah apa kan? Ulah sutra. Ulah putih. Sing endi kana? Sing Kalimantan. Wong kene durung pada weruh, tapi weruh deh. Iya. Ulah sutra. Alhamdulillah Gusti. Iya. Nah, ya saya terus ya. Ayo sira. Ulah apa kono? Ayo. Ulah apa kono? Ulah sutra. Ulah apa? Sutra. Ulah sutra. Ulah apa? Lon-lonan. Iya. Ulah apa? Aja maning bocah cilik, bocah gede wong tua ngumpul kabeh pengen ulah sutra kayang kenen kepirang-pirang ning gurit panggung. Jare sapa? Luruhe angel kayang kenen ki. Engko takon wong ngiring kene. Apa Bu piye, Bu? Ketebok. Takon ngiring kene. Sebelah kene ki. Wong wadon mah jujur. Ya iya sapa sing ngarani ulah. Sing mau kacarane ketebok ini. Lapa cau jare wong kono mah. Idi. Sangkane mau ulah. Takon ning ning Kang Cipto, ulah apa? Kang, ulah apa, Kang? Ulah apa ini Kang Cipto? Ketebok. Ya iya. Iya nih. Sapa sing ngarani ulah sutra ketebok. Aduh. Priwet bisa ketebok. Priwet. Paterkah.
Bos Arjunaku bayar ayuku pira konon. Pira kudu dibayar ning Bos Arjuna ku? 50 ora kecek. Sing bener Kang. Masa iya 50 dijejeg? Bos kana beli sih kana. Lagi baso. Lagi baso. Iya. Padahal ke 50 ora kecek lamun gawa ulah temenan. Cate. Iya dicokot. Iya. Kanggo jeksi ya. Go jeksine. Pira? Maka sing jati barang mene Bu 3 liter bensine. Ya Allah. Iya. Amun capek lagi. Go suntik. Go suntik. Pira konon? Pira kon 70. 300 enggak cukup. Iya. 300 ku ora cukup. Iya. Ki maning dicapek pula catek. Catek. Lagi suntik terlambat bulan belaran. Wis, piye mah? Mancing, aja ngisi-ngisikan kita. Ya ora ceki. Buang ngesor, awas nang. Senang. Bukan nyokot, bukan nyokot awas. Ya, terus mati. Sistem kotak digawa mancing. Apa maning bos? Dadi rong panggung kong MC. Kang, Don, ditak rong panggung durung dibayar Kang. aja gelemen ya. Iya kon gak dewek bae lah ngladeni. Ditong eling. Gotong dek bae, gotong. Los pater kamprok wong sing lagi kayak titipi. Ya, yuk Aja gelem melodi, aja Aja gelem. gelem. gotongan kotak. Ora. Mong, ya ora dibayar. Lah cok kaya konon sih. Mong, Anu, sapa maning? yuk gotong yuk. Aja gelem Kang. Yuk. Aja gelem. Yang kan tukang suling mah biasanya gak karo tukang suling. Oh, pira Soalnya bayar? melongok. Lah, maning takon bayaran wong bayare 50.000. Ditengeling wong lanang becek iki, Kang. Aduh, Bu, nyuwun pangapura dengan segala hormat. Iya, anok ayu ngos-ngose salang gawa ula.